Mas, sampean kok jahat sih, winginane metu ambek Angel. Ya wis Dik, Mas njaluk sepuro yang aneh Mas hilaf. Ya wis Mas, tapi aja diulangi maneh yo. Iya Dik. Alah. Loh, Mas, Mas tolong Mas. Apa sih Dik? Apa sih Ron? Apa iki? Lho ya apa iki Dik? Angel apa iki? Apa kon? Wis Dik. Aku iki sayang ambek awakmu Dik. Aku gak terima Mas Nana ambek karangan sijiku sampai kerudungku meret-meret iki lho. Wis tenan aku mulai. Ya saya tak terus mulai saiki. Maka kami mah apik sing dirukakno Mbak Angel iki. Kon anjane pinter lek milih. Mama ki ya iya ki lon. Apik iki. Kudu ya apik. Lek Bu Desri ya apik lho. Yo apik tuh. Sri. Kira-kira njaluk tukok napa meneh ya Angel ya. Angel iki wong duwe isih akeh kudu dimanfaatno. Lah ngono Sri. Terus kon melok aku Sri wis ya yo ae wis ya. Untung tok ya, Mah. Makane. Ah, Lilis iki nanti iki ya lek Lilis iki. Biasa keluyuran. Belakraan mbek sapa mbek ajeng iku pancet iki. Wah iku arek dhisik kok gak mule-mule. Senelane konane iku. Nah, saiki ayo awake dhewe golek bakso apa mie ayam sapa ngerti ketemu Angel, ya kan? Ya kan? Suwe lho Mbak Wati. Luwe awi. Ya aku ya luwe. Lah makane sapa ngerti ketemu Angel, kon bayari, oke? Ayo bicara. Ayo awake iki endang-endang crita ning Maksum iki nek yayuk meteng iki mumpung yayuk ning luar kota. Iya kok ya, mending awake ngomongin Maksum ae. Iya mendingan yo. Lek tambah suwe kok Tambah Maksum baru dhewe. Ayo. Ayo wis, kalau Maksum. Lah apa kan pendalak pendeli? Kak seneng akon? Lon Mbak Wati. Nah ini arek loro kok nana gelu sampean iki lho. Ajar mah. Seneng ambek aku. Ajar mah. Maju kok lek wani arek loro. Wis. Entekno kon saiki. Anggit mah kok dia karo kon Ti Wati. Ti kon lho koyo iki Ti. Kon iki lho. Siapan iki. Kon siapan iki lho. Oh ya kono buat tek karo aku kena. Mbak Wati sampean dipadakno koyo. Oh yo pancen persis iku. Persis. Lah mah, ya ampun mah. Wis persis iku wis. Lah aku dadi sampean. Cocok iku wis. Deloken. Ayo maju kok lek wani. Ayo Rene. Ayo Rini. Oh Rini yo. Ayo kalau wani. Ayo. Ngono tua-tua. Oh, iki ono cilik-cilik iki. Jaluk arek cilik iki. Ilis kesel aku suwe-suwe ndek gini. Gak mbokmu, gak tonggomu senengane gelut ae. Aduh ya sing ngene iki daripada kabunku. Makane kan aja kaget. Iki rambutku ono lemai gara-gara misah mamaku ambek musuh emang dah. Tenagane wong wedok-wedok kau digede emang mangane opo kok kuat men. Sembuh gak ngerti aku. Ane mbokmu biyo aku sampai kewalahan. Karo aku mau dijungkrak nonor ambek Lili mang. Untung ae mamaku teko diwantem sandal arek loro bang. Iku sapa sih kok gandeng? Walah, iku Mas Saipul iku. Idolane arek kampung iki. Ganteng arek. Saipul, iki lho pengen disenengi koncoku. Duh, ojo ngono ae. Aduh, gak apa-apa tak kenal no. Ayo. Rek lah, rek. Loh, gila Mas, pengen senengi koncoku. Oh iya, nanti Mas Aidal cintaku iku. Ngaji rek. Mosok sih? Aduh cintaku rek. Aduh mosok ngaji rek cintaku. Lis aku kok pun seblak lis ya. Duh, iki lho Mas, dikode-kode ngejak ngedet makan seblak iki lho. Ayo budal. Ayo Mas. Ngedet dia anjir.